Terus gini Mbah, apa bangsa kalian itu mati Mbah? Ya. Nek bangsa jin niku Oh yo, beranak mboten sih, Mbak? urip mana pasti mana. Aslinya sih ngarang-ngarani kuwi kowe padha kabeh manungsa kowe. Nang wujudku kabeh iki manungsa kabeh kaya aku. Yo. Ya. Tapi kan iso malik rupa. Apa meneh kowe ngarani gendurwo. Yo. Malik gendurwo. Ora mungkin metune tuyul, Oh gitu. iya kan? Metune gendurwo. Betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku dimanapun berada, insya Allah malam hari ini kita akan mediasi pengungkapan. Insya Allah kita akan mengungkap kehidupan bangsa jin, kegiatan bangsa jin di alamnya. Insya Allah biar kita bisa lebih tahu tentang kegiatan mereka, aktivitas mereka. Mudah-mudahan bisa menjadi suatu informasi kebaikan untuk menambah ketaatan, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ikuti kami sampai selesai. Mari kita ikuti. Kita akan menarik dari bangsa jin yang insya Allah bangsa jin tersebut sudah mengenal kami. Dan kami juga sudah mengenal bangsa jin tersebut. Namanya insya Allah Mbah Jagat Patra Wirya. Kita sudah kenal lama dan kita akan tarik, kita akan ngobrol-ngobrol tentang dunia mereka insya Allah. Ya, siap. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Mbah, Mbah Patra Wirya ya? Cek, tuh. Oh, ketinggalan lo. Gimana Mbah? Itu udah ketinggalan lo. Ngomong apa? Oh ada yang ketinggalan? Yang ketinggalan apa Mbah? Ambil dulu apa gimana? Udah. Bisa bahasa Indonesia enggak Mbah? Mbah Patra Wirya kan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, seger waras kabeh yo. Waras. Wah. Nah. Wah, kowe dua ya ora mbok maju ngono mundur. Kepripun? Ora tambahe pajak ngono. Nggih, mboten nate. Ternyata. Mboten nate. Ora payah kowe. Bayar ngono Kowe waras wae seger. Awakmu iki Nggih. waras. Syukur. Mbah? Wah. Aku ora ono apa ki diundang ngene yo. Indro. Iya. Indro. Aku kepengen iki lho Mbah, kepengen ngobrol-ngobrol sama mbaknya. Ini kan Oh, iki apa? itu pakai peci. Wah, ya. Mbah, ini maaf ya Mbah ya. Kita manggil Mbahnya. Lama tidak ketemu. Oh, ya. Iya, jadi kita kepengen silaturahim sama Mbahnya. Gitu. Anu, ana perlu apa?
Ya cuma ini Mbah. Saya pakai bahasa Indonesia paham kan Mbah? Wah, gue ngerti. Ya, tapi ini Mbah pakai bahasa Indonesia bisa nggak? Ora cetok lagi. Orang cedok. Oh, udah bisa ya udah. Enggak, ora bisa. Ya udah. Segi waras kabeh. Wah ya waras alhamdulillah sehat semuanya Mbah. Mbahnya sehat? Ya aku sehat malih ya. Sehat. Mbahnya tadi lagi ngapain? Wah, aku biasa nang ngono ya. Lagi ngapain Mbah Ya tadi? Mbah? jagung apa. Kenapa Mbah? Bingung. Bingung gimana? Itu bingung. Lagi duduk-duduk kayak gitu? Wong mek lulus. Melaku ngulus-ngulus. Ngurus-ngurus apa Mbah? Gamelan. Oh, ngurus-ngurus gamelan. Iya. Mbah. Wah, apa? Gini Mbah, gini Mbah. Mbahnya ini umurnya berapa ya? Saya lupa ya. Ya semua kula ya. Wah, kan bro. Ya maksudnya banyak berapa gitu loh Mbah. Ratusan ngono. Ratusan. Tapi pasti nek kuwi aku wah ngerti yo. No. Nah Mbah ini sebenarnya maksudnya kan bangsa jin ya Mbah ya. Maksudnya ini bangsa jin yang awal-awalnya dari mana kayak gitu Mbah? Dasek bro. Hmm? Aku lantaran orang ngomong iki kok wangel cetok ya bro. Maksudnya gimana Mbah? Kon cetok wangel tenan. Jeruk kopi be. Nah, biar jelas bagaimana kalau Wangel tenan. Kudune kuwi jumbeni. Yo ora nak. Yo. Wis ngopi urung wae. Kowe ngopi bareng ora kok. bahasa ini bisa aja ya Mbak ya. Iya ngono. Iya. Berarti suka kopi pahit Mbak? Oh, aku seneng kopi. Oh, senangnya kopi pahit. Orang kopi manis. Wah, orang gula-gula ora. Ya kopi B kopi pahit B. Mbak orang padang mbak. Oh, sudah Pak. Sudah Pak. Sudah Mbak. Ngeses mbak? Nah, mesti ki genren kopinya dhewe. Oh, kopi ini. Wah, aku yang jaluk di lokal tawane ora. Iya. Gini Mbak, ini sambil nunggu kopi, sambil ngobrol ya Mbak ya. Ya monggo. Ini Mbahnya itu maaf, hidupnya Mbahnya itu di zaman apa Mbak? Dulunya. Zaman apa? Zaman paceklik nek diarani ngono zaman paceklik. Zaman sulit kayak gitu Zaman paceklik. Ya, cara Diarani bahasanya. ngono zaman paceklik. ya. Ya, zaman namanya kalau sekarang zaman sulit. Oh. Terus zamannya para sunan atau Wali. ini Mbah? Para apa sesudahnya para sunan Mbah? Nah, aku krungu tapi ora tau weruh. Oh, krungu tapi ora pernah weruh. Tapi hidup dalam ini di zaman sunan sudah hidup Mbahnya. Wah, aku nek sunan ngono. Aku nek kowe kur cerita sih. Tapi yo denger ngono, krungu. Dengar. Tapi berarti hidup pernah hidup bareng kayak gitu di zaman sunan. Menangi gitu. Menangi maksudnya gitu. Oh, menangi aku. Oh, menangi. Iya, Tapi iya. aku krungu tok ora. Oh, pernah jumpa gitu. Jane yo pengen ngono. Ben weruh jane Maaf Mbah Pak Trawirnya ini agamanya Islam ya? kula insyaallah itu. Iya. Insyaallah. Islam. Islam. Kula mun Islam. Oh, berarti kalau pun Islam berarti dulu bukan Islam apa Mbah? Dulu aku kok Islam nopo aku yo. Sing Islam yo kok yo. Oh, aku di zaman di situ ya Mbak ya? Iya. Oh, kelalen aku Mbak. Yes, alhamdulillah. Berarti si Islam ya Mbak ya? Aku dulu ya aku denger Islam tapi aku ninggalan ini gue durung kerep kaya siki. Oh, saya wis rajin ibadah Mbak, rajin sholat. Yo rajin. Darane rajin sih ora sih yo. Pripun yo. Asik karep-karepan kula. Oh, saya kadang sholat kadang ora. Iya. Tapi sering sholatnya pas sering ora Nah, Mbak? tapi aku tes ini aku diwakasi kowe kon ngapa kowe? Kon sholat. Sholat Allah kudu Akbar. kudu kon Zikir. akbar ya Allah akbar. Iya, Pikir aku wis zikir Allah Akbar Allah aku Akbar. wis go. Wis istilahnya. Terus kepriwe? Manfaatnya kepenak ora? Rasane aku
Ya kuwi aku awakku seger waras ngono iki. Aku wingi makane awake ora penak kok. Barang sering takbir jadi kepenak. Penak aku tenane. Aku wingi makane walah, suaraku lantang kok iki. Makanya terus diamalkan ya Mbak ya, dikirit Allahu Akbar terus bae. Aku nak bingung ora ngusat-ngusat gending ya Allahu Akbar ngono. Oh iya. Berarti ora bodoh. Mentok-mentok ya ngono. Aku bedone. Iya wis. Gini Mbak, saya kepengen nanya Mbak, sebenarnya nek kehidupannya Mbahnya itu bangsa jin itu bagaimana sih Mbak? Urip. Iya urip ae. Kalau urip kuwi yo masih warna-warna, aneka warna. Kepriye maksudnya warna-warna kepriye maksudnya? Aneka warna sing tak maksud kuwi yo nang jerone kuwi rupa-rupa. Rupa-rupa, rupa beda-beda. Sing kang bagus-bagus, kang elek ya elek. Ngono. Berarti pada kayak manusia ya Mbak, sama seperti manusia ya. Ada yang baik, ada yang tidak baik gitu ya. Yo, tapi wong elek bangsa kula kuwi luwih seneng kang barang elek. Oh. Bangsa jin itu lebih suka yang tidak baik kan ya gitu. Kan sing percaya sing aku tembe menangi kue sing percaya kaya aku kue ukur sak petil maksudnya orang nyebar akeh ngono. Maksudnya sih agamanya muslim kan tidak terlalu banyak kayak gitu. Berarti banyak banget sing apa namanya yang tidak baiknya ya Mbak ya. Bangsa kalau jahat kan bangsa setannya gitu ya Mbak. Terus gini Mbak, apa bangsa kalian itu mati Mbah? Nek mati kue pasti. Oh pasti mati, mbahnya mati juga. Pasti mbah. Bangsa jin berarti mati gitu ya Mbah. Tapi maksudnya punya usia yang lama atau bagaimana Mbah? Bedanya sama manusia Mbah? Nek yuswa kue aku ora denger. Maksudnya kan umur kue ora ana batasnya yo. Maksudnya batas-batasnya mati. Kalau aku diumuri panjang, ya alhamdulillah aku bisa menangi kowe sampai ratusan tahun. Ya maksud saya seperti ini Mbak. Kalau manusia kan paling mentok-mentok kan 100 ya rata-rata 60 70 kayak gitu. 100 itu sudah berat lah ya, banyak yang meninggal. Tapi kalau bangsa jin atau bangsa Mbak ini bisa sampai 1000 tahun dah Mbak. Ya nek aku nang sing jendure aku akeh. Akeh. Ribuan tahun akeh ya Mbak. Akeh. Sedhuwur-dhuwure aku akeh. Terus masih kuat-kuat Mbak atau bagaimana? Masih. Walaupun sudah ratusan tahun masih kuat-kuat. Nggih, mergo bangsa kula nggih ngamalno. Ngamalkan apa Mbak? Ngamalkan apa Mbak? Ngamalno ajiane apa Oh ilmunya yang membuat kuat ya gitu ya Mbak. Terus maaf ya Mbah ya. Ya kula nggih sederenge ngapura nih. Banyune dereng. Oh, ini kopinya ini. Kopinya ini. Wah, saling Gusti tah ngopi mayo ora kopi. Terus monggo. Iya. Wah, ora penak tenan ya aku dhewek yo. Ya ora penak tenan aku. Silakan Mbah. Tidak apa-apa. Kita ikhlas Mbah. Oh, tapi ikhlas. Kamu, Alhamdulillah. Ngopi, Bang. Iya. Wah, woi. Kopi dhewek kuwi jenengane. Wah, Kopi pun, Mbak. wah, ya enak tenan. Enak tenan. Oh, rokok. Apa dosa itu nggak minta? Sudah takan, Mbak. Ora watem mulai. Aku yo betah ngene. Ngono koyo orang ngenteni udik ngenteni sesasi aku. Iki, Mbak. Aku jane pengen mapan ngene tapi ora ana barang. Saged mboten. Wah, aku. Wah, maju balik. Terus, kok apa ya? Wangi tenane. Mbako ngono. Kayak lu foto adu ae aku yo matur suwun. Ya iya, mau protes lagi bayar kan protes.
Gini Mbah, lanjutin ya Mbah ya. Monggo. Ya, mendados pelajaran go bangsa manusia Mbah. Mbah, berarti bangsa jin tadi kan yang disampaikan menikmati ya jelas Mbah. Nah itu matinya ada yang gimana Mbah? Apa tiba-tiba lenyap, hilang, atau ada yang dimakamkan atau bagaimana Mbah? Nah gue miturut awake. Maksudnya gimana Mbah? Maksudnya apa menurut keyakinannya, kepercayaannya atau agamanya gitu maksudnya? Iya. Nah, nek agamane muslim pripun Mbah? Dikubur apa lenyap? Nek aku dhewe yo, nek karo aku weruh dhewe yo. Mereka miturut awake maksud kuwi yo, tegese kowe kuwi jabatane pangkate apa? Ono pangkate ngono. Engko nek kowe pangkate dhuwur, kowe mati kowe bakal diayomi nang ngisoranmu. Oh, Bisa gitu. dipendem, bisa dikopokno. Tapi misalnya prajuritan lah yang ngono, kuwi yo hilang. Hilang. Nek prajurit kayak gitu hilang. Orang Aku dipendam. cuti yo, wujudnya kayak iki. Weh, Oh kayak gitu. Kukus. Begitu mati terus dari kukus hilang gitu. yo, Nah, tapi kalau dia punya jabatan, dia bisa dipendam kayak gitu Mbak. iya. Nah kok bisa bisa menghilang dengan sendirinya dengan dipendam Mbak? Amargi kuwi, patine kuwi ana werna loro, pati ku kaya apa? Pati perang lawan prajurit. Aku yo perang kan dina bangsaku padha perang lho. Nek mati naring perang kuwi digobali. Gobali ngaring kuwi apa pendera-pendera gobali. Langsung pendem. Yo. Tapi nek mati mung sewune dipateni nang ngaring. Aku kaya kowe. Wis wene ati kadidaya kuwi ilang. Hilang. Oh, nek kadung ilmu hilang. Ilang. Ya. Nek bangsa jin niku Koyo beranak mboten sih Mbah? nek mana pasti mana. Oh berarti beranak. Maksudnya manaknya nek manusia kan kalau beranak kan gini Mbak dibantu sama saudaranya atau mungkin ahlinya. Kalau bangsa yang baik manak sendiri atau ada yang bantu Mbak? Ya ora sing rewang yo. Oh ada yang remang ya Oh. berarti sama. Kowe ora bingung-bingung. Aku kurang beda rupa. Aku ora keton. Urip kowe tok. Maksudnya kowe ora bingung apa wae sing tak lakoni aku. Kowe kuwi dilakoni aku. Oh kayak gitu kok. Berarti intinya sama saja cuma bedanya cuma kelihatan sama tidak kelihatan kayak gitu Mbak. Oh, Makan ya Mbah. Makanya aku ngopi yo. Ora ngopi ora? Oh. Ngopi. Terus Mbah Nun sewu maaf Mbah. Lah itu kayak mbahnya atau mungkin kalau kita kan mempunyai pekerjaan Mbah, mempunyai pekerjaan untuk beli makanan untuk membiayai anak istri. Dan untuk kalau kehidupannya mbahnya itu bagaimana Mbah? Yang masalah pakan wacak wis beda. Pripun gimana? Kabeh kuwi miturut awake sih. Dheweke wis lahir nang gutek apa? Maksudnya? Kaya aku nang gutok seni, Nang kaya awakku nang ya, gutok seni. nang wilayah seni ya. Ya mangane kok lewat kono. Lewat wong sing pada masang sajen gitu. Lewat seni kono. Seni kepripun, Mbak? Ya seni ku yang mesti kok ono lah. Menghasilkan gitu ya. Ya. Ono pakanan mesti ono. Ono sajen maksudnya kan situ. Aku lewat sini. Nah sekarang kayak Tapi ono sing miturut melu wong. Oh. Ono kan? Nasi melu wong Melu wong terus melu wong. Hmm. Ya wong kuwi sing nangani. mungkin tergantung janjine opo mengaring aku. Arep makani dino. Tapi ora mesti kadang yo metu golek dhewek ngono. Nek golek dewek niku goleknya teng pundi, Mbah? Carinya di mana, Mbah, kalau nyari Golek sendiri? dhewek yo aku yo ora bingung-bingung, ora bingung. Wong ana ngopi gletak ngono, Hmm. tahu be. Oh, berarti misalkan ada orang duduk-duduk ngopi, bangsa kalian pun bisa ngambil kopi itu, Mbah, Iso. yang lagi diminum sama orang gitu. Iso. Tapi yang diminum sarinya atau bagaimana, Mbah? Ya udah ambung tok aja. Oh, diambung tok. Berarti kalau mbahnya lagi di alamnya minum kopinya ya cuma asapnya gitu ya, Mbah? Yo kowe tok wangi ngono. Mau geden ngono kowe apa? Aku ora iso njikot
banyune kok iso ngerti mambune. Mambu kan ora ketok, padha Iya. karo aku ngono. Ketok ora ketok patok ngono. Oh. Nek nyong mek banyune ketok, kowe ketok ora banyune. Iya, Ketok. kelihatan. Aku biar kan ora iso nggawa. Tapi nek kowe mambu ora ketok mambu kowe ora weruh mambu. Iya. kan. Tapi Mbak weruh mambune. Ya ngerti. Oh. Nah terus niki Mbak misalkan nopo sakit misalkan ya kulesek medang. Terus nek jenengan melu ngisep mambune berarti niku sarine kesisep nang jenengan, Mbak. Ya iya. Ya berarti vitaminnya mboten nonton pun. Ngabar. Vitamin. Orang ngerti vitamin nggih. Sari-sari nih. Hah? Sari-sari. Rasane beda mboten Mbak antara sing dicium jenengan karo ora karo urung. Sing rasane kowe dudu aku. Hmm. Yes. Nah, seniki Mbak. Lah niku kan nek bangsa panjenengan sing boten derek menungsa, terus sing boten tanggon wilayah seni. Dan niku cara mangane kepripun, Mbak? Cara mangane. Nggih. Golek mangane napa wonten? Oh, kaya sing kono wae nang aring papan. Ene kowe pakarangan ngono. Nggih, teng karangan niku. Karang ndi-ndi ngono. Nggih, nggih. Oh. Lah kaya kowe lewat kuwi perang. Hah? Perang. Perang bagaimana, Mbak, maksudnya? Perang karo manungsa. Maksudnya? Perang karo manungsa kowe tegese kowe nggodani manungsa. Kowe sabar-sabar. Golek jarah-jarahmu mlebu omah mlebu ndi. Oh, Ngono. iya. Mlebu omah mlebu ngendi? Terus mangane. Nggih. Oh. Tapi kowe balik maning. balik mengkarangan meneh. Tapi kan gue wayah bro, orang gue lenggal dina, orang bangsa gue mangan orang lenggal dina. Oh, jadi bangsa jin makanya tidak setiap hari. Mbak? Orang lenggal dina. Wayah kapan Mbak niku? Aku tidak katanya wayah-wayah. Nah aku sih orang gue wayah. Ngono ya mangan. Sepengine nggih, Mbak. Iya. Nah terus maaf ya Mbak, maaf sekali Mbak, ini biar kita tahu Nah saja. di landas kan ngono kan, nek kaya aku kan ora gelem sarung ngono ya, nek ora semunggo aku ora gelem. Nek aku, tapi kan nek kan sing nusine ora dilandasi agama kuwe, ya ngono kowe jikon. Apa cikon? Semoga yang ngopo duweku. Nek aku kan sing nggo batas ngono. Bareng yo ngerti, aku belajar ngono, bali aku kowe nggo batas ana batese. Nah, terus ini Mbak. Di demek kowe durung mesti ora demek nang aku. Terus gini Mbak, maaf Mbak. Ini kalau manusia makan terus kan nanti bisa maaf ya Mbak. Buang air besar, buang air kecil enggak bangsa-bangsa jin, Mbak? Ngising. Iya. Wah, aku yo ngising. Oh, kayak gitu, Mbak. Buang air kecil juga, Mbak. Pipis kayak gitu, Mbak. Ya iya. Baik. Terus Itu berkeluarga, nek keluarga ya Mbak. Misal punya keluarga itu satu golongan. Misal kuntilanak karo bangsa karo apa kayak gitu, pasangannya kayak gitu enggak Mbak. Apa? Punya pasangan tersendiri enggak? Aslinya sih ngarang-ngarani kowe padha kabeh manungsa kowe. Nang wujud kabeh ki manungsa kabeh kaya aku. Ya. iya. Tapi kan iso malik rupa. Ora. Iya, Wujudnya padha kabeh. Tapi bisa balik lupa bangsa ular, kalajengking, terus Iya. itu karena ilmunya atau bagaimana, Mbak? Nah kowe masyarakat kowe miturut apa sing diwehi, apa sing dititisi tekan turunane. Ya. Iya. Apa mending kowe ngarani gendurwo. Ya. Ada gendurwo. Ora mungkin metuane tuyul. Oh, gitu. Iya kan? Metune gendurwo. Keturunannya nopo kayak gitu. Iya. Ngono. Ya bule ya, motornya bule itu yang bahaya misalkan Iya. di tempat Jadi nek masalah turun temurun koyo aku lain nggo seni. Itu kena aku tapi aku ora duwe anak. Misalnya yo aku nuruni duwe anak. Itu anak turun-turunku ini nggon seni. Iya. Cara takane foto wae karo aku. Kadidayane yo foto wae karo aku. Oh, gitu. Ora mungkin yang duwe kadidayan anakku kadidayane kaya tuyul. Tolong ngeyi duit. Ora iso. Ora iso tindak profesional. Ora
pindah keilmuan ora bisa. Sing bisa pindah kowe ku ala kalau apike. Dinggo nang aring ndi arep ilmu kuwi. Dinggo nang bener. Apa nang elek? Jadi ngono. Nah, begini bang, kalau sudah ada yang pada sakit ya mbak ya, seperti manusia berarti ya, ada juga yang bangsa mbahnya yang sakit ini sakit itu kayak gitu ya mbak, sakit perut, sakit kepala kayak gitu. Gua antar kan, Bang. Gua antar. Bisa. Dan itu mbak, Kowe nek pengen ngerti yo. Apa kowe ibaratnya kowe empu. Empu kowe gawe rupa-rupa sandangan lah. Padahal sandangan. Sandangan kuwi arep dinggo api apa elek kowe ngono. Ya nek nggone resi yo sandangan kuwi resi. Tapi nek nggone kotor yo blepotan. Nah itu terus kan ada yang mbak ya, bangsanya mbahnya itu yang sering kadang-kadang menyakiti manusia yang digunakan oleh orang-orang untuk nyantet. Itu berarti dari golongan mbahnya yang jahat-jahat atau bagaimana mbak? Iya. Dari kowe tekan jinse uripe nempel manungsa. Jadi kowe pur paranuwa kowe bakir lho polo. Tekan papan, tekan anak, tekan opo kowe. Gaweane kowe tekan manungsa. Ya, bang, bang, oh, apa lagi nih ya? Apa? Nah, ya mestinya sudah ya mbak ya, hujan. Ini mbak, itu banyak pada yang nonton bangsanya mbaknya gimana mbak? Itu senang. Apa sih pada nonton kan mbak? Tapi yang masih pada gerundal mbak, kayak rasa senang. Oke. Aku mau ngomong gendut kok. Anu di gendut kok bukan gendut ono. Iya. Ya maksudnya itu Bang Tajim ada sebagian yang senang, ada biasa, ada yang cuma lihat saja, tapi tidak apa-apa ya mbak ya. Ya sudah ya mbak ya, terima kasih ya mbak ya, silaturahminya ya mbak. Itu minumnya diminum lagi mbak, dihabisin. Nah mbak, ini lagi mbak, ini kan hujannya di tempat kami, di dunia hujan. Di tempatnya mbak hujan nggak mbak kalau dunia hujan? Hah? Mana hujan? Tapi ada hujan nggak di tempatnya mbak ya? Di dunia mbahnya, di alam jin ada hujan nggak? Dia kan buat hujan. Oh hujan. Berarti kalau di dunia hujan, di tempatnya mbahnya juga hujan. Oh pada hujan. Oh iya. Namun aku orang Jakroso. Oh orang kerasa gitu. Enggak, air hujannya nggak menyentuh kayak gitu. Berarti orang terus ya mbak. Wah. Nah karena bedek mesti orang mbak biasanya. Duduk. Nah karena geluduk luar kayak gitu. Apa? Kalau ada geluduk, bedek biasanya ada yang takut nggak bang Sajin? Duduk. Iya. Yo, kalau sih. Kalau sing gede. Kerungu. Mbak, segala kesalahan mohon maaf lahir batin ya mbak. Apa? Segala kesalahan mohon maaf lahir batin. Semoga mbaknya selalu dalam lindungan Allah dan besok kapan-kapan kita ketemu lagi mbaknya tambah iman, selalu dilindungi Allah. Ya, Terus ditoknya karo saudara saya itu mbak. itu dewa. Kenapa? Itu dewa. Ditokakkan sama saudara saya. Aku tahu nggak? Ya. Oh, konten. Oh, suka.
Woi.